dawuh. Kowe weruh dhewe. Kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra. Nganti dewa tutup kori sela matanggep. Merga wedi karo Wadyabala ngiling ngaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Para Jawata kok nganti kalah karo Wadyabala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep. Jolong. Aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Toga wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toga wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ora wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didom wong sak donya. Kula karo Toga Komanan ting pletot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silihan bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare ratu Gusti sampeyan Prabu Nagapracana niku wong nyalahi kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Nerak karo wewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
Wong sing senengane nerak karo perataning kodrat niku bakal uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esuk mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ra wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku yang bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. Sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Lho, gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara, niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak, wah modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Pancanaka, kaya isih payu ya, Gak? Ha iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk uwang niku tekan usus langsung modar. Kuwi jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadane niku nek diteke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara. Sampeyan glundungi Gada Lukitasari iso geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik nganten. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning mbebayani. Ngembane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek ki ya empuk e. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun musti pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang? Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca Quran. Ki Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude ming kaya gir becak. Ning tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendhewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni ora iso. Lho, ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya
mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawang ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten isa napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijayakusuma ben urip melih. Mboten sadadak nganggo pil. Lho, mbok omong ku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijayakusuma, Sekar Wijayakusuma. Niku pusakaning Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima. Lho kok ora adi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Loloi Nenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Gadawesi kuning. Gadawesi kuning gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndarawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk sego rasan. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta, Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok Nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala ngiling ngaya kon samapta ing gati sawiga ing jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu mbeta jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih Sekipu mantra. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang arantak laku ning para Wadyabala munggah gunung Himalaya mapan ning repat kepanasan Wadyabala saka negara Ndarawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadangku suwuk tuwa
ingkang bakal ngundurake Wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah, pancen bener. Pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sangganing para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning para Wadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak butung. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani harau sing tawedeni awamu. Ora minggat arep aku tak tebak cacawane marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Upo tumbak jebol dadamu barat. Mati. Hoi. Sopo Setyaki, sopo Kunjara Yaksaya. Kowe srayaning para dewa dasar Puranyata. Ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu. Aku sing bakal ngosasik Wadyabala. Wah, gaglak limpamu. Aduh.
kaya bacana kaya waya. Kacakap kacil kapusil. Iki omong apa iki? Kowe sapa? Ya. Akabale sila kabate si kabale. Kaja kabale cewek. Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Apa kacau lah bae. Ai kabate kaya. Ada kai, nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe iki sumbar to. Apa kaya ini? Agete. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewi Wara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebeh. Gegebe. Kebacilan. Ayo. Apa kasih apa ada. Oh ye ga. Goblok. Ini mati ya kau. Ayo terus. Agak makin kayak. Oh, pokoknya. Mula Raden Sencaki mundur. Ora gelem ngadepi karo menungso iki. Agak Ikete bakil aja mana. Aku bakal kayak. Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wong kuwatir apa? Wis masyarakat apa iki? Ayo. Piye karepmu? Wis kabar wis. Cilengeng. Oh, njaluk ditabuhi. Iya. Oh, kene iso muni mak ya apa kae? Kata wae. Ayo nyo, ayo kene wae. Hop. Awas. Sobo. Oba kaya bakal jakala siapa? Wow, omong apa? Oba kaya ngapa sih dia? Hai kamu sini? Ayo kaya. Ora cetha omongane terus ngantem. Perjurit giling ngoyo werna-werna. Bisik. Wah, mbuh. Aku radong goblok begini. Ini goblok kok cetha. Apa kata kowe iki kebayangin ana sing digawa sing lucu-lucu bayangin ati digawa ngene. Bubet jasu ya. Mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndarawati. Saora-orane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat. Sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Togok pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mungsuh Baronga kok tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho,
Ora temangkar pikire babar blas. Glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Iso tok nggo lucon-lucon ning omah. Hek. Oh, jegok malahen. Mahuk ngono. Pripun? Kebakal dhek pegae apa? Buku gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Apa arek kok? Coba. Apa kae? Apa gak? Tidak sirai. Heeh to. Ya. Somuni ya ngono. Terus sampean bakane keputur. Oh. Kowe kok malah iso nertebake omongane wong petuk-petuk ngono ki. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ora ndek kanca ya padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak bacile isi agak balile. Agak bade kapacile kapacile kapacile. Apa ya? Apa gak tegese gemremeng maju perang ngono kalah ngono mungsuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsuh liyane apa, Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Lah ya klasik kok ya, Gak. Lah iya. Ayo wis nyuwun pangapura ya wis sanane ora apa-apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken Dogok Bilung. Sapa sing maju? Kula semanggaaken menika wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok.